Setyaki ngopo? Nun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara Kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndrawati sapa? Setyaki. Para Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar. Ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndrawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu. Nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu Menggak Koko Prabu Mandura. nek Koko Prabu Mandura ora gelem tok penggak, Babar pisan mungsuhku loro. lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to. Mboten pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, Kula nyuwun pamit. ya wis kana sakarmu. Sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndrawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu. Mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndrawati niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati menika sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun, Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? mboten kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. No. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok-ketok-ketokke wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu. Sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Merga iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan nimbalan ngadawuh. Budhana kang padha sebo, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi menang tengah stana Gadamadana. Nggih, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa Wonten timbalan. budhana kang padha sebo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk saking Damparitana kinawit gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampir upacaraning keprabon. Kawijining saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane. Wah. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa. Malah ilang tata kramane, ilang unggah-ungguhe ingkang tasih ing Datulaya. Wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa. Sawa iki?
Bakon Harwagu Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira Singa Mulangjaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sadadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayana. Lho, wani karo sing tawedene apamu lena pangendhamu tebak danamune marganing batimu. Singa lena prapting lalis Prabu Wirambana Dewa. Timbalan wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing Sun karo prajurit negara Ndarawati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndarawati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu, Raden Setyaki niku arepa dedeg piadege ora padha karo sampeyan. Ning digdayane kliwat ukur niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa entene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan niku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan
Luwung mati ana ning negara Ndarawati ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? Wis nengke wae, Gok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kandha aja dundang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Wis saiki kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendhak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen kuwi. Wah. Ana ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arepa kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula rasuk nyekeli nggon sirah. Lung, Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis to. Percaya karo aku? Apa iya? Domongi kok maido senengane. Dilung. Dalem. Tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso mati. Urip, mati, urip, mati, urip. Totoan lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut pecah sirahmu nderek. Nek urip manut tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati iki lakone apa? Nyatane gletak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip manut tak betot. Iya. Dadi wis ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok. Ngopo Lung? Noleh ya. Oh lho. Ngopo Gop? Mang noleh. Loh. Setyaki iso urip ana dewa welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolena Brapting Lalis. Mas, ngopo? Ngelunasi. Lho. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja Lung, kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara apa? Kene to. Kowe. Lho kok nang kene. Sisan baik.
Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana dewa welas. Oh babamu. Ayo ketapno para wadya balamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga ta ayone Prabu Wirambana Dewa. Baladewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Setyaki wonten timbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing kang ketok kerai banteng karo macan. Ning jebul tinimune wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Oh mundur. Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun nggunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih. Kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getakke ndang kapracun ndang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun daksya kalih Prabu Wirambana Dewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa. Iblis lanat. Panes main jajaran sukertaning bawana nantang karo nata mantura Prabu Baladewa jelek nyawang kilaring jagate semeng rembulan balat. Hei, Wirambana Dewa yo, nantang ana nata mantura balat. Ora tatanan wis jelek nyawang garing Jakarta semeng rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendhak sikara karo Wirambana Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh? Ing atase aku dayah didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngarep dadamu. Yen pancen kowe ora wani minggatos kono negara Indrawati, ora usah ngame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dublak tunggak. Boko wae. Wah! Ayo, matno sastra cendramu. Wateng naji Jagajaya. Sarta arep tekan iburi ayo. Kurang gawan bedhatya, kurang bolong. Mene ampian wong Jawa rebutan kendaraan mati. Ora nglakon mati tribulan triajat topo. Waduh.
aku. Mati aku kok. Aku mati aku mungsuh Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar, sabar. Sabar Sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati. Wah edan. Edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ora dinehi nggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi ra iku dijotosi ra iku. Mati aku kok. Aku slametno kok. Niki pun kula slametke. Tenang, tenang. Sareh. Iki nanti iki. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pun to. Waton slamet. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa. Aduh, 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 aduh. Aduh, mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh, edan. Edan. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh, aduh. Sareh, sareh. Aduh. Bilung piye, bilung? Duka ora ngurusi bilung sing babaku kula nyelametke sampeyan. Aduh, aduh. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyup, Gak. Lah kae mbilung. Kae mbilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Oh, do nang kene. Lamit-lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jlenyawan gelaring jagat. Brul brul brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Ndrawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajake ndelik lho iki. goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. goleki ngestaken dawuh. Ora nyuwara lho wong. Anteng lho. Konangan kondangan. Sopo? Setyaki. Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. ketemu lah Setyaki. Mboten. Edan marus manik jajalan. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Kaco iki Gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ah iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae Gak. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya wis ben ora liwat ya wis ben Kresna ora usah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadakakon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalaske mawon mlajar. Yai Prabu. Koko Prabu wonten timbalan. Piye? Apa adikku lara ireng Bratajaya iki sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana. Kula sampun ndangu kaliyan pun para Sembadra.
malah piyambakipun ugi nayogyani menawi dados pangandikanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Halah yen pancen kaya mengkono, mbok menawa wis gambuh, mbok menawa wis pancen pinesti antaraning Turasing Mandura. Pun Kakang Yai Prabu apa dene Ura Sembadra. Dina samengko mapan ing Astana Gadamadana. Kakang Prabu, yen pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Prabu Mandura aku mung karimanut. Aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura. Sembadra, wonten timbalanmu apa? Ana jroning Astana Gadamadana samengko siadi kelawan pun Kakang apa dene Yayi Prabu Kresna. Nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Iya Kakang Prabu. Supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang pinastan wahyu purba sejati. Mbuh sapa ingkang nampa beja entuk wahyu ratu. Kuwi mengko bakal nurunake wijining ratu ning Nusa Jawa. Syukur bage sira Yayi lara ireng ing kedunungan wujuding baboning Nalendra. Kang mangkono putra-putramu besok ingkang bakal kuwat nglintir sejarahing Nalendra ning Nusa Jawa. Yen pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakone prapta ning Astana Gadamadana. Koko Prabu, leresaturipun Wara Sembadra benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi. Dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana. Kresna, ayo bareng kelawan pun Kakang. Monggo, ayo Sembadra. Ayo Kakang, aku mung kari nderek kersaning Kakang iku sak karone. Jagat wasaning Upadara Wirambana Dewa kasinggihan mekaten sinuwun sesembahan kula Prabu Godayitma mboten nyana milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Ndarawati. Ya pancen bener wis ora isa ngampah marang kekarepan ingkang ndrebala jroning ati. Kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mapan ana ing angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabarmu kudu utus ngaturake nawala marang Sira Prabu Ndarawati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa Nalendring tawang gantungan Prabu Godayitma. Mugi andadosna ing kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjung sanipun sinuwun Prabu Ndarawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalendra ing Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala mboten sanes kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng inggih pun Wara Sembadra. Katingal murina penggalipun sinuwun Prabu Ndarawati ingkang boten trima kadangipun sepuh Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negaring Ndarawati abenajeng kaliyan Senopati. Ingkang sekawit ingkang abdi pun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged unggul. Nanging sareng ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa. Diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang. Ingkang abdi pun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Godayitma. Bilih menapa kula tindakaken cabaring damel Pak iblis lanat karepe dhewe. Ora sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan marang Nalendra ing tawang gantungan Prabu Godayitma. Nggonmu ndak dawuh supaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya sembada ngaturake Wara Sembadra. Nanging jebul mung kakehan gunem tanpa guna. Nyerweteh kaya betes sampun pategalan. Ndrawini kaya grojogan omonganmu. Ning ora ana nyatane. Wong Ndarawati aja padha kelangan putri Mandura, Pak.
Gong non ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah, wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewo sing diundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Loh. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarat tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Dukdeng samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Terus. Kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah.
Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh pati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, Gong. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Trik. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarsena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajahe rajune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe.
Wah, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Turjo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa, Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Suwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Suwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wonturjo. matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kok ya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mun di Pustaka Jamus Limasada. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar.
Weh, dalah. Oh. Mutar. Halo, aku. Waduh. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kana ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e padha kira. Panusmane jajalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki coba? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat nganapaning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe mung ngarepe endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke?
Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe ki dadi Baladewa, Tru. Lho, Tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan ki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak kedumelan cangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe, kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa mbingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongake ganti. Nggih, wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, Pamujimu tak jaluk. nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngonek-ngonek lepas oparane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lah iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati. Modar we. Lilakno ya Arimbi. Yai Prabu wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Kados pundi? Kedahipun maduka Yai Prabu kedah. Saged angen-engengi dhateng penggalipun Yai Arimbi. Koko Prabu kula mboten saged matur. Kamanungsan kemawon sinten ingkang saged nilakaken atmajanipun. Kedah mengsah Nalindra Yaksa ingkang dibya Sura Sekti kados mekaten Koko Prabu kula mboten saged matur Koko Prabu. Ah, dalah piye iki Kresna kok kaya ngene iki piye? Semare koden prayitna semuri resika balik Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi. Den. Mangke riyin sampun kirinten kula menika batur sing cumalena.
mboten kanthi dipun dangu kula wantun munjuk atur. Ning atur kula niki mang midhangetke mangolak-alik salebeting penggalih dipun gelar dipun gulung. Nuwun sewu lho, mboten nama kula menika ngrencang dhateng mrika ngewangi mriki niki mboten. Ning saka petungane Semar Bathara Guru paring dawuh kaya ngoten niku janjane estunipun paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Paring kanugrahan dhateng ingkang putra. Mboten wonten tiyang nampi kanugrahan kok tanpa pacoban niku ora ana. Mboten wonten. Sing lumrah wong bakal napa kanugrahan iku mesti iso nglakoni pacoban iku kanthi rampung lan tuntas. Kados ingkang panjenengan lakoni niki. Kula nuwun sewu lho. Kanugrahan sing ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa niku ya nganggo laku, ya nganggo pacoban. Contone nika Pandhawa ajeng entuk negara Ngendraprastha niku sapa ngerti nek Ndara Bratasena niku diloropke teng juranging kasangsaran kon babat Wanamarta. Janjane pancen diloropke teng dalaning pati ning merga teguh timbul penggalihe. Nggone babat Wanamarta wekasan iso entuk kanugrahan wujuding negara Ngendraprastha. Niku wong salwangsul lakon kaya ngoten niku. Nek kudune Pandhawa mati kabeh enten kutha Pramanakati enten wana nalika dipun besmi dening para Kurawa. Ning nuwun sewu pati uriping menungsa niku ora gumantung karo titah, ning gumantung karo sing gawe urip, karo sing gawe jagat. Ngoten. Pacoban niku werni-werni. Kala mangsa kudu ngiklasake katresnan. Ngiklasake katresnane anak, ngiklasake katresnaning garwa. Niku pancen dadi pacoban. Ning wong sing iso ngiklasake katresnan nggih wong niku sing pancen tinuding entuk kanugrahan sing gedhe. Nuwun sewu lho. Nek panjenengan tresna kaliyan Ndara Tetuka, merga kabandara tresna ibu karo anak, wekasan panjenengan awel Ndara Tetuka dadi jagoning dewa. Niku ateges kanugrahane anak sampeyan mang tutup dhewe. Kanugrahane sampeyan, kanugrahane anak sampeyan mang singkirke dhewe merga sampeyan abot tresna. Ning nek sampeyan ngiklasake katresnan, sapa ngerti niku dalaning kanugrahan ingkang putra lho Ndara. Mangolak-alik tembunge Semar niki Ndara. Mikun sing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung pukul nadyan kanthi awrat raosing manah kula midhanget dhateng pangendikanipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar sareng kula petang-petang jebul leres punapa ing dados aturipun Kakang Semar Badranaya kula pasrah anak kula pejah gesang sumangganipun badhe amurba pukul kencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar kula ngaturaken panuwun. Padha-padha. Jejering wong tuwa kuwi ya sing pinter ngolak-alik ukara. Sing tlonjonge dadi becik lan apik. Nggih. Nah itulah pengaten kula bidal wonten ing Kayuwangan. Kresna ayo. Tutna laku jantra ulun monggo kula dherekaken. Kakang Semar aku njaluk pamit. Nggih mugi-mugi anak niku iso dadi bocah sing iso ana gunane, Den. Nek mati piye, Pak? Mati dijog lengane.
Coro. Gareng karo bapakne kok ngunekke. Iki gawe masalah e. Wong Ndara Tetuka iki lagi umur pira? Lah kok dijokke dadi jagoning dewa. Malah Semar ki sing ngomongi Ndara Arimbi, nganti Ndara Arimbi ki klase karo putrane. Nek nganti kae cilik lara gedhe tekaning pati, wah sing nesu namung Ndara Arimbi. Ndara Werkudara. Wah. Semar sing dadi perkara itak mutar kowe. Aku ora melu-melu lho, aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu lho, Pak. Aku melu sangu dhewe, Pak. Aku melu kok sangu dhewe ora. Pokoke aku nderek Semar. Aku bangga karo itu Semar. Iya. I love you Semar. Waduh. I love you ora. Aja do trewet kayo do ditutke ndaramu Ndara Tetuka kae. Sumawana Panakawan Bagong Kaka Prabu. Yayi, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Kaka Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Narendra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Narendra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong kowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggale kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuke tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku e. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun, ning kowe tudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak soro leh ngomong, kok sik to? Kaka Prabu sampun to. Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tak tanduki ya, aja tak tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki mok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku urung budhek lho, Tru. Ha iya. Men kene kono kok bengok-bengok. Kaka Prabu sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lusirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Narendra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah, aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah. Semung kemeng pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mudhar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya kanjake bahasaku ya apik. Petruk Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Petruk tak tampa pangestu manana Panakawan kula punika jimat paripun dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja, pangentunipun sinuwun Kresna
Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Dipun sekecakaken nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong, kowe wis ora kepenak Ponokawan Bagong. Matur sembah nuwun. Petro Padhararja sapraptamu. Pangestripun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki apa ora ngecek karo aku iki? Aku ki ratu tinimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sak praptamu. Bagong. Lho iki dunekke edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono Gong rasa melu nang jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngiloe sok semaput lho, Tru. Kok dunekke bagus ki lho, wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, Padhararja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Baladewa ngono ae penak ndadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpuk kula yo kowe. Modal ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayanana ingkang santosan. Petro. Nun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora celometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggere sing gocek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi arep dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese sik ngomen rada seret. Tak cese ora. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padhararja. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mangka tanpa tinimbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah buding tulen kula puapun tamba bilih wonten tempat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Ponokawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udakawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi unjukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange.
Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandha dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing kalo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Garing kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, Garing lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sanghyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomong. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi wis pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit Ngamarta ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, budal bingung nungsang puyang, numbuk bentus sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, watun kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Gumrayah wadyabala nggiling ngaya. Solas ragane buta ngregeti kayangan Suralaya. Sekipu iki jagoning dewa nggih. Wah. Buta Pandhawa tata gadewe sraya Indriyaksa sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Dewa padha jirih srayane padha keplayu wedi karo patih Sekipu mantra kari sak siring bawang sak umuring jagung ora meneke lurahing widodari. Kayangan gawe sungsang Pawana balik. Woi! Buta Pandhawa tata gadewe sraya
Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ketap-ketap tak kira woh pelem pertangga jiwa tiba ning arep aku. Lah kok iki tak sawang wujuding bayi bocah abang ingkang durung ilang pupuk lempuyange. Wah, dewa wis kelangan akal. Dewa wis kelangan nalar bayi wingi sore dijoko ning babaratan. Wah, ladal. Lah opo kelakon aku mungsuh jabang sing kaya ngene? Ya, nek yen pancen kowe dadi jagoning dewa, aku ora wegah mateni titah sapa wae sing mbelani para dewa aja ngelokke dosaning patih Sekipu. Lak cokot mlebu ning wadukku dadi isen-isen ning wadukku. Wah. Bang Wangaruna kadinetraning angka rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca tak jokot wae adalah siungku ora mempan. Lah kok elok bayi sing maune ora iso nglawat barang tak cokot. Wah, tak kemah-kemah kok malah iso mbrangkang iso ngadeg. Weh, dewa. Kowe aja mirang-mirangke patih Sekipu. Ayo, bocah iki gedhekno dhisik ben sak timbang sak bobot karo patih Sekipu mantra. Sangkan sing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Narada. Ayo kadi pundi Kakang? Nyata sekti kalintang lare menika nadyan dereng ilang pupuk lempuyangipun nanging sampun katandha bilih lare menika pancen pepethinganing titah. Namung kemawon patih Sekipu sajaipun lingsem di lajeng patih Sekipu kados pundi polaipun.
piyambakipun munjatur sanipun para Jawata kanthi ambengok sura. Bayi menika dadipun agengaken langkung rumiyin. Dipun dewasaken tegesipun dipun gege. Kakang Rada, punapi? Kula sampun dawuh kalawan Empu Anggonjali lan Empu Ramayadi supados amandhe dhateng lari menika. Lho, mandhe dos pundi? Lari menika badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula jer Kakang Rada. Dipun jer inggih. Lajeng sedaya rongkonganipun lari menika badhe kula gantos inggih menika mawi rajaning wesi. Wesi Balitung, wesi Pulasrani, wesi Mangangkang lan sak pituturipun. Mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan. Kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Nggih, ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Rada sampun ngantos adri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Wah, inggih ngestaken dawuh, Di. Maledhek swaraning Kawah Candradimuka nganti sundul ngiwati kalika semanten anjedi sang tetuka tanggap sang Empu Ramayadi lan Empu Anggonjali sigra gantos rongkonganing sang tetuka mawi rajaning wesi saking Kayangan Resi Mangangkang Wesi Balitung Pulasrani lan sak piturutipun nalika semanten saya umup onang Candradimuka mijil ana nom-noman ingin kekiter untuk sanging giling Kawah Candradimuka wau. Andyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Di wonten jejaga ingkang pakulitanipun dembaga kados mekaten murup mubyar Kakang Rada punapi kula trimas pausaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing Kawah Candradimuka. Nah, dalah jagat Dewa Bathara. Kok dadi kaya mengkoten? Mekoten pripun?
Mekaten maksud kula. Inggih. Walah gagah pideksa godhek kok simbar jojo. Nanging kula menika gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedheku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma. Krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking panguwaos kula. Ah inggih. Lajeng swantenipun saking menapa? Badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita mara gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih, Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh. Anak Werkudara suarane ya kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti aneh-aneh. Inggih, Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih, Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paring tetenger sinten? Menika badhe kula paring tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kekiyatan, Kakang.